Sejak ning jero weteng, aku ya wis dinae akal karo utek. Aku lahir karo Bos Hendrik iki, ya ora dimodali karo malaikat. Buktine ya iso sugi. Ya, Bos. Ya. Nek pengen mumet, utang obah. Gaya. Sarapannya Quiker Oat. Ini sarapannya apa, Mas Din? Sari roti. Sari roti. Maaf ya, kita orang gaya. Nggak level makan limbah-limbah itu, nggak level. Ya, Din, ya? Siap. Siap. Apalagi orang banyak angsuran. Aduh, pasti sarapannya gembili. Makasih loh, Cinta. Udah repot-repot bikinin kopi buat ayah. Aduh. Nyapo kerja. Ngopi isi-isi bayang. Dicepai wongi loro kopi ini papat. Nek ngerasani wong ben lumayan. Oleh telu. Ya, masuk, Din. Masuk. Masuk, tok. Gibah. Asik, man. Guys, bersama kru Ordulmania lagi gibah. Asik, man. Nih, sarapannya juga roti. Roti siapa, wi? Isine weteng. Orang kaya itu. Guys, ngopi. Cangkruan, telpon, produser, orang kaya. Mantap. Maafkan aku, Cinta. Iya, iya, iya. Aku ngerasani wong karo Bos David. Iya, iya. Bedo nih Bos karo wong abot ya, guys. Nih Bos itu lho, kulit-kulit tane iso meningi kayak gini. Tapi itu lho nih wong tane nih. Apa nih? Dipoto ya ora kena, guys. Iso nih dilukis nih wong ini itu lho. Raine semblobor ya. Yo piknik bareng, guys. Yo Bos. Iya, bayang no. Bis sampe tak sater dhewe, guys. Bayang no, guys. Wah, orang kaya kok. Nang Jogja, guys, tak sater wong telu. Los, pokoke. Barang gabah. Yo dolano barang, guys. Ngene iki lho, guys. Dolan Arang Kading yo. Ya nemok semongko, guys. Bayang no. Bis tak sater ijen, guys. Wong telu ya, guys. Yo, iki bayang no. Ojo ning sawah ae. Iki lho. Yo piknik bareng, bayang no. Dolan oleh iki lho, guys. Semongko. Piye kon iso nglumpuk, guys, guys. Kerja suwengi entek sedina nggih dolan karo iki lho. Cah, bentul iki, guys. Lho, bayang no. Olehku kerja suwengi, guys. Kerokot iki lho. Yo entek gelek maneh. Bayang no. Mbah koyo pedil. Sing brewon karo wani soal ustad. Aduh. Kon iso nglumpuk piye, guys, guys. Baratul gabah yo nyanyi karo mbak iki. Aduh, wis. Wis terapopo. Sing penting bahagia. Uripmu abot, rip arip. Kerja telung dino nunggu son. Entek nggo mbayari cah-cah. Mending salto ning ngarepku sedina tak bayar 250. Ini lho, guys. Nama-nama nek kang nek kan ngombe Einstein, dren lho. Ngluyup ae. Telai putih, guys. Nom-noman nang ngombe Einstein, dren lho. Wah. Halo lho, bayang no. Aduh. Kudu ndak ada ikrasa ya, kan gua neng sekayu kan.